Bani Haji Adnan. Kalau nanti Alhamdulillah monggo koordinator mengucapkan syukur mengaturkan Allah Taala Monggo kalau kami kasih pinangkan rahmat hidayah kasih kita pinangkan rezeki wonten kalangan sebagai monggo sanggep kabeh kalipun selawat salam atur sanggep juga bisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kami kasih kasih sapaatipun wiwit tinggal dunya atau bidang wonten yang kiamah ingkang lajengipun Allah panurin atur panuwun dhateng keluarga Bani Haji Adnan ingkang sampun kersa menyelenggarakan wontenipun pertemuan Bani Haji Adnan ingkang saat tinjang menika dipun pandhikani saking keluarga Bani Haji Adnan saking Solo. Jamalih Allah matur sanget sedaya perjuangan sedaya panjenengan panjenengan wau mugi tansah pinapi saking Allah Taala pikantuk piwales ganjaran kang luwat kalan amal salam panjenengan. Ingkang lajengipun Allah namung dadi pesen dhateng seluruh Bani Haji Adnan. Monggo wau sampun dipun wanti-wanti saking Haji Karo Kamal nggih Bani Haji Adnan kamangke dipun suwun sageta saged rawuh sedanten kami dugi sedanten ben ketok lek rukun ben ketok lek siar Bani Haji Adnan awet suwagi simbah wau remen silaturahim dadi nek anak putune niku purun neruske anak sing saleh ciri-cirine anak saleh wau salah sijine purun neruske perjuangane wong tuane termasuk si Mbah Haji Adnan ku jeneng silaturahim. Dados wayah putune ngawetelaken daninan kali silaturahim ku pun pas. Dados monggo mangke tahun ke depan itu nak mboten ate perubahan, mangke sing dadi tuan rumahipun Bani Haji Hajah Maryam. Keluarga setingabian oleh tahun ngaji. Dan kemarin sageta seluruh keluarga Bani Haji Adnan saged dimugi sedanten wonten ing Islam iki taun depanipun. Kejawi menika Allah nyuwun sanget Bani Haji Adnan kawau sageta rukun antawis setunggal-setunggalipun. Mboten namung setunggal bani karukun Bani satu dengan yang lain, satu sama lain saling rukun, saling bantu membantu, saling toleransi. Dados saged akrab antaripun keluarga Bani Haji Adnan. Kesanipun